Sangapate sigro anoto baris nyawiji gumolo dampyak dampyak kumregut lampai winarung krapya wata agati ku melar ngebai sora ing gumuru yo, was, lo, iya, iya, lo, wis ngene ae mas, aja diuntir neh ngene enteng, lo, wah, yo, was, lo, yo, was, lo, Wasno la ayo was medali sanggar pagelaran medali pun para paraga paraga medali pun sang prabu singa barok was lo lo was no halo cek cek was Ha!
ayo kanca, kanca ayo kanca. Iki ana mangsa. Rindu ngawur. Aspu. Ngawur awur. Hoyo butul-butul pandriting turangga gesti rekata ing la totolayu tapi ngilmu iku kelakone kanthi laku lekase kawan kang tegese tias nyantung sani Satya Buddha pangagesing Durangkara. Weh was layah layah medalipun Sang Prabu Singa Barong. Was wah yo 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 was aku njaluk mangsa endi sajiku. Endi mangsaku endi sajiku. Paraga. Selamat datang Mas Supri. Opo. Aspo.
Sama campur sari jaranan kencono muda. Good night.
sakno sakno. Thank you.
bos. Ah!